minan nasi rajulan minan nas. Dadi yo wong iku sing ngumumi padha karo umume nggih. Dadi wong kudu ngumumi padha karo perkara sing paling disenengi Allah niku nalika wong mau umum ora bedane liyane. Dadi umum umum waya santri ngaji yo ngaji, waya santri jamaah jamaah umum iku sing paling disenengi karo Gusti. Wal maqalatu tsaniyah wal 'ishrun utai maqalah sing nomor loro wal 'ishrun lan 20 ila Allah Ta'ala ila Uzair Nabi alaihi salam faqala azza wa jalla Auha paring wahyu subhanallah ila Uzair maring Uzair alaihi salam faqala azza wa jalla ya Uzair idza aznabta nalika dosa sapa sira zamban ing siji dosa saghira kang cilik wala tandur mongko aja ningali sapa sira ila sulbihi maling cilike dosa aida dikadzambi tegese mengkono-kono dosa wangdur ila man adnabta wangdulan ningali sapa sira ila man maring wong adnabta kang gawe dosa sira lawu maring wong wa idza asobaka nalika mengenali kain sira apa khairun apa kaapian yasirun kang cilik wala tandur mongko aja ningali sira ila subli maring cilik pepare aida dikal khair tegese mengkono kaapian pandur mongko ningali sira ila man maring wong rozaqo kang paris sapa man kain sira aiman tegese zat sapa kang paring kang ngelukno dalikal khairan mengkono kaapian ilaika maring sira wa idza asabaka baliyatan fala tashkuni ila khalqi wa idza asabaka mengenalaken mengenali kae sira apa baliyatun apa coba rekoso fala tashku mongko aja matur sapa sira ni ingsun ila khalqi maring makhlukku kama la asku kaya oleh ora matur ingsun ila malaikat maring malaikatku ida su'idat nalika munggah ilaya maring ingsun masalika apa keelian niki makalah sing nomor 22 iki menika Allah Subhanahu wa taala maring wahyu dumateng sinten Uzair. Tengene Al-Qur'an dipun critakno bilih Uzair menika sing masyhur iki menika nabi nalika zaman Bani Israil sak sampunipun sinten Nabi Sulaiman. Jadi ana siji kota tengene daerah mriku siji kota niku dihancurno karo musuh-musuh Allah. Jadi nang donya niku ceritane ana raja papat. Sing loro iku Islam, manane iman, sing loro boten iman. Lah papat-papate iki padha-padha iso hampir menguasai dunia. Siji sinten Namrud, dadi iku sing ora duwe iman. Iku meh menguasai dunia. Sing nomor 3, sing nomor 2, sing ora iman iku ana raja jenenge sapa? Pokoke ana raja sing rusak kota nalika zaman sinten Uzair nabi Gusti Allah. Raja sing sae siji sinten Nabi Sulaiman, nomor 2 sinten Dzulqarnain. Iki raja Pak. Lah nalika wektu Uzair dadi nabi niku piyambake niku
nemoni zaman sing zaman niku kotane dirusak karo raja sing mungkar niku. Dirusak sehingga sampai rusake kitab-kitab Taurat peninggalan Nabi Musa niku ical, kocar kacir. Karena dengan Palestina niku ana istilahnya apa iku haikal Nabi Sulaiman. Haikal itu nama kaya semacam bangunan sing bangunan iku kangge ibadah dengan Gusti Allah. Niku sampai dihancurno sehancur-hancur tek. Penduduke sing urip didadekno budak. Penduduke sing urip didadekno bon. Mare ngono sinten iki si Uzair niki melampah ngelewati kotanya piyambak sing hancur. Akhirnya piyambak niku dengar-dengar tafakur mulai Allah Subhanahu wa taala. Tafakur. Jadi uang itu apa wis ngono iku. Nalika susah tafakur, nalika seneng yo tafakur. Nabi Uzair niki tenggene pinggir kota kalih ningali kehancuran kota niku tafakur. Piye kira-kira mosok iso Allah iku gawe kota sing sadurunge napa rusak. Mosok iso Allah gawe mergo wis banget rusak. Lah piyambake tenggene mriku mikir-mikir kalih dalan. Ana sing ngendikan piyambake niku dalan ya ana anggur, ana asir iku nopo? Asir niku jus saka anggur sing diperes. Niku kira-kira bar dhuwur. Kira-kira napa? Bar dhuwur jam-jam 10. Kalih piyambake buta keledhe. Jaran cilik. Piyambake mikir-mikir kaya ngono iku, mosok iso Allah iku gawe kota maneh sausé kota ini dihancurkan sehancur. Akhirnya Allah Subhanahu krungu apa sing di krentekno kalih Uzair ngutus kalih malakul maut. Medhun kowe jabut nyawane sinten? Uzair dijabut nyawane kaya turu. Jabut nyawane turu piyambake iku turu selama 100 tahun. Mi'ata amin. 100 tahun. Barang wis 100 tahun, lagi 70 tahun, 30 tahun. Raja Dzulqarnain iki membebaskan kota-kota sing dicengkrem karo raja sadurunge. Lah, kota sing dihancurno iki sedikit demi sedikit dibangun meneh. Iku sing dibangun sinten? Raja Dzulqarnain. Wes sampai 100 tahun yang mbake nembe diuripi karo Allah. Diuripi karo Allah balik neh. Malaikat balekno nyawane sapa? Uzair. Balekno Uzair ditakoki, "Kang, romono kowe wis turu pirang jam?" Ya, romono yauman au ba'da ya. Malang ya las dina setengah dina lah. Mergo Uzair niku turune iku nalika apa itu srengenge pas nang dhuwur barang tangi srengenge wis nang kulon. Berarti manane ulap srengenge. Makane piyambake ngendika, aku paling turune rasa jam 2 jam lah terus. Gak sedina apa setengah sedina. Yauman au ba'da ya. Akhirnya kalian malaikat jajal perhatekno apa sing mok gawa. Kowe gawa apa ae. Siji kowe nggawa pangan-panganan. Nomor loro kowe nggawa keledhe. Delok panganane. Disaung panganane, pangan iki seutuh, isih seger. Ora bosok blas. Padahal kowe wis turu 100 tahun. Saiki delokne iku keledhene. Keledhene iku wis dadi napa? Wis dadi tulang belulang. Jadi ini kuasanya Allah. Wong turu 100 tahun, ora kek sedina turu utah wis pegele ora karo.
Ngomongnya ini poso, gayanya poso, tapi turu. Lagi turu kesel dendam, begini mangan sing dendam ya. Akhirnya piyambak ini kuasanya Allah. Jadi Allah itu iso ndadekno panganan anggur 100 tahun ora rusak. Semono ku awake sinten niku Uzzair blas gak berubah. Dene menggone turu sekitar umur 40 tahun. Tangi yo bisa umur 40 tahun padahal umurnya wis 140 tahun tapi rupane isih apik. Lho ngono iku. Jenengan nek kepengin awet enom Fatihah wae karo sinten Uzzair yo. Nek kepengin panganan ora patek dosa Fatihah karo sinten Uzzair. Jadi ben awet panganan. Yo. Jadi kau apa? Akhirnya gambaran ini kekuasaannya Allah. Allah itu pengen nuduhno, kowe ku ora usah mikir sing aneh-aneh. Aku iku iso gawe perkara sing di luar batas manusia. Kowe turu sedina wae kesel. Tapi tak gawe turu 100 tahun ora kesel. Tur awakmu ora berubah. Yo isih nomor. Yo aku iso ngajukno panganan sing mestine bosok maneh ora bosok. Iku Allah iku iso gawe kowe. Kun fayakun. Akhirnya dia balik barang roh. Sadurunge balik itu malaikat ku ngedorno kekuasaane Allah. Ngedorno kledhes sing wis dadi tulang belulang iki diketokno didadekno maneh dadi urip. Jadi mulai nglumpuk maneh tulang belulange, terus mulai kok sithik metu apa ketutup kare nomor iki, kare nomor daging, terus balik dadi jalan maneh. Iku didono kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Bahwa Allah itu mampu gawe perkara sing menungso gak mampu. 100 tahun. Ya balik dari kota sing dhisik ditinggalno nalika esuk-esuk rusak. Yang baik sore balik kotanya wis dadi apik maneh bahkan lebih modern. Bambane wis anyar. Yang baik goleki omahe. Barang golek omahe ketemu karo wong wedok sing umure wis 120 tahun. Wong wedok wis rada apa mripate wis rada apa menawa jenenge kriput. Mripate kok kriput. Ora patek ketok lho jenengan wis mulai ana sekono malah luto. Jenengan iku sapa? Aku ki Uzzair, iki lak omah mulai. Lho, Uzzair iku wis ilang 100 tahun yang lalu. Dia ngaku Uzzair. Kowe nek pancing aku Uzzair tenan, saiki iki mripatku sing luto jenengan obati. Akhire kalih sinten Uzzair iki diobati, donga apa terus diobati. Mari barang mari roh nek bener-bener iki sinten Uzzair. Rupa-rupane wong tuwa niki wau riyen dadi pembantu. Jadi nalika Uzzair niku metu saka omah piyambake niku umur 20 tahun. Sampai 100 tahun. Berarti umure pinten? 120 tahun. Piyambake wis keriput kabeh tuwa elek wis. Sing Uzzair isih nom gagah. Nika lho sakniki tak dono jenengan nek mboten percados nika lho. Jenengan gadah lare niku umure wis tuwik saiki, jenggoten. Ngomong jadi Uzzair dia anak wis tuwik, dene isen. Mlebu omah. Ditakoni karo wong tuwik niki wae. Mbak, nek jenengan pancing aku Uzzair niku bapak kula niku gadah napa niku tompel nggih. Toh nggone pundak. Nek panjenengan niku bapak kula berarti dengan kudu duwe tompel namanya pun diketok mana. Jadi ku ya aneh ya Allah Subhanahu. Nggih aneh. Jadi anak wis duwe ngene jan iku mergo piyambake dadi wong iku ya krana ngibadah nang Gusti Allah. Kalau iki dipun terangno ngajen wong kok ngibadah uripe ngibadah karo Allah, wong mau bakal dicukupi sekabehane bandane namanya
Jadi nek kepengen nglumpukno bondo, pengen nglumpukno apa wae donya nang donya iki secara saksi nopo amalane wong kudu nyedak karo Gusti Allah. Ana seperti kok ngene, wong wis duwe nikmat karo Allah, wis duwe nikmat sehat, wis duwe nikmat pari, wis duwe nikmat apa awak iki sehat, kok ora nggo nyedak nang Allah. Wis duwe awak sehat, mripat sehat, petek ya sehat, iso mlaku, utek ya sehat. Kok ngene iki ora nggo nyedak nang Allah. Gusti Allah bakal maksa nyedak nang Allah kelawan rantai coba. Ya, terus duwe sehat ora gelem ngaji, ora standar urip. Wis duwe ngene ora gelem nglakoni nyedak nang Gusti Allah, malah ngatur karo Allah. Lah ini lho Gusti Allah ngancam bakal digawe dipaksa nyedak karo Allah. Kelawan apa? Diseret kelawan apa? Rantai cobaan sing luar biasa. Jadi aja megani sik, kadang saiki awak dhewe panji sehat ora gelem ngaji, wis sehat ora gelem nyedak karo Gusti Allah bakal duwe lara kowe. Dan lara iki sama dipaksa wiridan nyedak karo Gusti Allah. Bentuke cobaan macam-macam. Mula awak dhewe saiki dadi urip sing standar. Dadi kun aindan nas rajulan minan nas. Kowe dadi menungso sing padha-padha karo menungso, aja dheweni. Kalau dikandani bojoku, nek umaten nek ngomong kok ya apik, nek omah lah iya bang, mangan kok repot ora karo apa-apa. Lha apa dia? Mangan kok repot, mangan itu ora enak sedikit tok ae. Cuma bodoni uteke wong. Tujuan mangan kok larat. Nek wis ora tak yo wis. Dene enak ora enak mung bodoni ilang. Lho kok omongan kok apa diambil. Lah wis sentan lho, sementing iki ana kangkung pangan kangkung, ana tempe pangan sing standar. Dene enak ora enak iku mung kanggo bodoni sesaat nalika lewat ilang. Wis lewat gorokan ora ketok enak. Lah iki nang donya, sampeyan donya iki mung mampir mung sedelok, kowe dibodoni. Aja sampai kebodhon. Sebab gemerlape donya awak dhewe lali syukur nang Gusti Allah. Sebab gemerlape donya awak dhewe lali ibadah nang Gusti Allah. Ya, jenenge iki urip sing mboten standar. Dadi kun aindan nas rajulan nas. Jadilah manusia yang standar. Sing apa anane mungguh umum. Aja bedane. Sebab apa nek bedane maknane awak dhewe wis ora nglakokno apa sing diparing Allah. Kudune awakmu duwe sehat, yo nglakoni ibadah. Kudune awakmu duwe ngene, kudune ibadah. Ini sarana untuk ibadah. Kok ora mau ibadah? Maknane ke bakal siji mangsa bakal diseret karo Gusti Allah nyedak, tapi lawan beberapa ujian yang luar biasa. Mbok saiki sampeyan saya tambahan supaya iki bisa dadi pengeling iki. Iku ya. Nangane Uzair dingendekane karo Allah, ya Uzair, ya Uzair idza adnabta dzamban saghiran fala tandur ila subri wandur ila man adnabta. Hei Uzair, awakmu nek nglakoni dosa senajan iku cilik, aja mok delok cilike, tapi delok sapa sing mok apa jenenge maksiat. Kowe dosa ambek sapa? Kowe dosa ambek sapa cuma delok cilike. Ning delok sing mok gawe dosa iku sapa? Allah apa sapa? Lah saiki kaya ukurane manungsa, wong ukurane manungsa cedhak karo Allah, cedhak apa ora iku gampang. Ing atase santri, sepira cedhakmu
karo gurumu, sepiro cedakmu karo ta'alummu karo guru, iku dadi ukuran cedakmu karo pangeranmu. Ing ngatasi anak saiki, ing ngatasi anak cedhak karo Allah. Sepiro takzimmu karo wong tuamu. Aja ndadekno susah wong tuamu. Iku sepiro cedhakmu karo Gusti Allah. Iki standar. Kalau gak ngono berarti mboten standar. Ing atase bojo wedok ya ngono, sepiro cedhakmu, sepiro takzimmu, sepiro nggihmu ing atase perintah bojomu ya iku dadi ukuran cedhakmu nang Gusti Allah. Jadi nek kepengen gawe ndelok cedhak karo Allah gampang, kowe dadi apa santri. Santri iku standare santri. Dadi kiai jadi standare kiai wong Islam dadi standare wong Islam. Dadi dukun pijet dadi standare dukun pijet, aja dadi makelar gitu ya. Beda. Semono kok sing bakal sapi wis aja pengen dadi kiai. Ruwet ki malah ya. Iki standar. Lho, piye zaman saiki yo aneh ya. Zaman saiki ku yo aneh. Jadi wong sugih itu malah seneng kiai. Ya, akhirnya anaknya jadi kiai. Sing anak sing kiai dilelah ora seneng karo kiai bersaing. Akhirnya anaknya ora jadi kiai. Jadi bakal sah. Itu sekolah mana? Iki jenenge urip sing mboten sedang. Jadi nek ana anak kiai ora dadi kiai, bisa jadi atine ora seneng kiai. Saiki akeh kiai ora seneng kiai ku akeh. Nyatane kapan kiai sijine ngaji, dene ora melu ngaji, ngaku dadi kiai. Ya. Makanya sekolah maneh, dunia itu sekolah maneh. Ngono sing duwe malas ompo-ompoan oleh bantu kiai. Akhirnya anak itu kiai. Lah kudune wedhus iku dianak wedhus. Saiki ora. Wedhus kadang-kadang anake macan, kadang anake ulodong. Jadi urip kudu standar supaya awak dhewe bisa ninggal Gusti Allah. Kowe nek nglakoni dosa, aja kok delok dosamu, ning delok sapa sing mok dosane Gusti Allah. Dadi nek ngono kowe nglakoni kesalahan kanggo gurumu, ing atase anak kesalahan kanggo wong tuane, ing atase bojo wedok duwe kesalahan karo bojone, aja mok delok cilike lho. Neng delok sapa sing mok bantah. Mergo makhluk sing mok bantah, sing mok dosane iku wong sing kudu mok hormati setinggi-tinggi. Ana bojoku nek kondo aku dadi wong apik paling gak ora usah mikir ngono. Kowe apik ora aku karo sepiro apikmu karo aku. Kowe nek apik karo aku berarti apikmu karo pengiranmu ya tenang karek ora aja. Ora usah ngukur kalian, mergo kowe bojo. Jadi kowe sepiro apikmu karo pengiranmu, sepiro apikmu karo bojo wis koyo ngono, santri yo ngono. Sepiro apikmu ta'alukmu karo gurumu, sepiro apikmu karo pengiranmu. Wis ngono. Jadi nek kaya Pak Lurah sepiro ngurmate dene karo masyarakat, sepiro dene apik karo Gusti Allah. Dong. Jadi mau Pak Lurah ya sementing apik karo masyarakat. Iku minangka zikire Pak Lurah, minangka nyedhake Pak Lurah karo Gusti Allah. Jadi wong iku sing setara supaya apa? Ya aja nyeleh, aja nyeleh supaya ora ditinggal sinten Gusti Allah. Al-Fatihah.